Nembang tengara mundur. Sawadyane nedya kondur marang jero puraya. Palayuning bala ong samya hamariki ri ora karo sang so ya sanget palayuning bala harbut jutung Bosah basih ambelasah lejek lelejo ganti lasing ngajang paperangan. Watang samya putung tumbak potol keris bengkung tameng sempal kaparapal sumebar tanpa wicalan. Sinela sala kuwandaning wadya ingkang sami kawagut ing pupuh. Sawenih ana ing jero babah ndepani bantala labet suwek dadari kababat dening bedama. Malah ana kang sempal pundhake labet kapupuh ing bindi, remuk balunge kaplindes dening rodaning kereta. Pecah mustakane kasabet ing gada. Bathang gajah bangke kudor muan korot kereta warsuh lawan dewada layu kang sebet runtang-ranting. Tinabrak gondo sengak anampek dada labet saking kusing sendha miyang gala-gala ingkang taksih katingal kumendhing madyaning paparangan. Cawuh kelawan gondo arus saking ludre ingkang lambah-lambah nelesi bumi. Wis campur bledug gemblung gegilani tan kantun kuwandaning Prabu Sarma ingkang bosah basih madyaning palagan hawit kridaning Sang Balawa. Bawanipun satri ingkang seping pamrih rame gawe mila boten mokal. Wis nyomejahi sang mengsah sigra ing mangke wangsul mring pejagalan ngungun Sang Prabu Mangsapati sigra ndhawaken kanugrahan. Hamiji dhateng Sang Balawa mlebet ing praja minangka panglimaning para prajurit. Ing mangke datan kraos kaya wis ngancik ing wanci madya ratri. Sang saya dalu wararas abyara kang lintang gumedhap tes sunya tengah wengi lumarang kantaning puspita Om karangiwan ing pudyanira Sang Dwijawara mrengeng lir swaraning madu prangta manungsung sabrining kembang bocah pacang iring angin Nyarengi mangsa Padra kawitan taun Candra Sangkala. Sumlak padhang punang jagat raya. Katon jebedul Ki Lurah Petruk tetenguk ane ngebuk sinartan hanyekar. Dedep tidem Prantene paksa kepek. Gara-gara budidayane manungsa kang nyebal saking hanggaring syariat. Ora wedi dosa lawan walat, tan metong rengkaning jagat nadyan to nglangkahi kodrat. Watone kuat nglawat mbuh dadung mbuh kawat, tekate mlumpat mburu dalan maksiat. Bebasan derajat pangkat wis oncat, nyawa wis arep pecat. Esok sambat sore sekarat ewadene sungkan mertobat. Ing mangka wis ana tengara. Lamun makarya minangka srana nyadong marang paring ingkang kawasa. Ya mung bawaning watak srei, ora ngudi hajining diri, menguja hardaning ati. Lumuh ngaji sungkan naliti kakean melek nggendong lali. Lumuh ngamal nengenke royal. Nyukupi butuhing karep kerep korup mung golek kurup. Cak-cakane kaya wong wasis, tanduk haris ulat manis, pamrih mung golek klimis, nutupi ujare kang lamis. Nanging eling dieling. Lamun kridaning manungsa tan bangkit ngasorake marang purbaning kang kawasa. Sugih miskin apes murka bejo cilaka.